Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Dumateng pini sepuh sesepuh ingkang daging hormatan, dumateng Bapak Ketua Panitia, Bapak Ketua RT ingkang kula hormati, Bapak Soibu, warga masyarakat wonten ing Wonotawang Tegalrejo ingkang kula hormati, lan ugi kaum muslimin wal muslimat ingkang rawuh wonten ing papan puniki ingkang kula hormati ugi. Sumangga puji lan panjenengan syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti Allah ingkang wonten ing wekdal enjang siang punika sampun paring rahmat nikmat dumateng kula lan daya saengga saged nyawiji wonten ing papan puniki kanthi manggih wilujeng kesaenan panjenengan sedaya tindak rawuh pikantuk lintu ganjaran saking ngarsa dalem Gusti Allah kanthi sak murwatipun. Amin. Lan ugi sholawat salam sumangga kita kunjukaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dereki lan kita antu-antu syafaatipun wonten ing yaumul akhir ing sakmangkenipun. Amin. Dumateng sagung para lenggah ingkang kula hormati, wonten ing sapunika kula kepareng matur dhateng penyandaya kanthi pepanggihan kados sampun dipun aturaken saking Bapak Ketua Panitia wontenipun tradisi kanthi sawalan kagem nyawijikaken warga masyarakat Wonotawang Tegalrejo kempal dados setunggal wonten ing papan puniki. Mila kados kesaenan wonten ing wekdal punika kita lestantunaken. Lan ugi dhateng sagung para lenggah ingkang kula hormati, sasampunipun penyandaya nindakaken wontenipun wulan Ramadan kala wekdal kepengker, panjenengan daya sampun kathah nampi seserepan saha ilmu ingkang dipun tampi saking Bapak Ustadz. Inggih menika tujuanipun namung kula lan panjenengan sedaya menika dados tiang ingkang takwa utawi tiang ingkang muttaqin, saengga akhlak kula lan panjenengan daya menika kanthi tumindak ingkang sae, nilar saking larangan saha angger-anggering wonten ing agami Islam. Mila punika ingkang dados gegembengan kula lan daya ing sakmangke lumampah kanthi sae ing sakmangkenipun. Dumateng sagung para lenggah ingkang hormati, lan ugi kula kepareng matur